Tembang derek ora apa-apa. Ngarang derek tembang. Ali sawah.
wis temen golek dodol kopi Gus. Iya, ngernyong sing dodol kena. Alhamdulillah tadi pajan melu ketularan kayak bekayu larise. Nonton wayang mainnya wayang bengi. Iya. Ngajak kanca-kanca pada disengini. Nyater mobil urunan ya dilakoni. Iya. Jadi pada urunan tuh nonton wayang. Urunan pira Pak? Sih. Ya. Ada urunan pira Pak? Lah urunane arisane ya warna-warna kayak miki ana sing 200, ana sing 100, ana sing 50 lah. Nyong gumun ya arisan namben dina ora tau metu nang gone sing aweh duit. Oh iya iya. Kowe berarti ikhlas. Sing kan pancen seneng karo nyawang bakul kopi. Iya. Mangga-mangga Mas iku. Mangga-mangga Mas. Kopine ditumbasi. sami ditumbasi. Kopi hitam, kopi susu, sing langeni. Mumpung sore, ayu podo dilarisi. Aja Mangga kuatir. Mbah Abu. Mbah Abu nggih. Mangga Mbak Sastra aja kuatir. Bonusnya mesem karo selfie. Tuh wong ayu kopimu pancen maherel. Iya. Sasolahmu pantes wong sing gonal ganel. Kalau runtes-runtes kuwi artine disit. Jadi asal kober mesti ora rewel. Asline kayak gue dadi njaluk disit. Iya. Tetep ora rewel. Bayar carry. Bayar keri ora rewel. Ora Ora mokal. Ora mung sinonton penayakan ya pada kecan. Iya. Dadi runtes artinya apa? Disit. Njaluk disit. Bayar keri ora rewel. Ayo gue ya bu dikudekna disit dadi bayar keri. Nggih mulane laris kopine ya. Dan dadal bakul kopine matur nuwun Mas, sampun langganan kopine ajak lalen karo ngajak kanca-kancane pada sehat para selamat sekabehane muga-muga sami lancar rezekine amin Allahumma amin. Anu lagu ndongaken nasian darani apa? Darani apa? Apik iki. Seneng narti. Seneng ker. Paruan karo caplong. Jagonge nang nggon kena. Kopine. Iki bintang tamune. Ya. Bekayu Eka. Rore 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 rore. Dalu Mbak Eka. Sing dalu menjelang enjing. Nah, nggih. Iki ngaturin jenengan niku Pak sinten wau? Niki Pak Lurah. Pak Kades, mbok wingi ngajari lagu menapa gending napa? Kakang sanget niki lagune nggih. Napa niku, Mbak? Wonten Kuda Sumedang. Cocok terus napa malih? Terus wonten Banyumasan ugi niki Mbah Sastra. Mbah, sebut nama Mbah, sebut nama Mbah. Terus napa malih, Mbak? Nggih, terus wonten Podang Kuning ugi niki. Sip niku. Nggih, wonten Puspita Nala juga ada ini. Kula tak nyuwun ya. Nyuwun. Podang kuninge sik. Podang Kuninge sik. Oke. Kangen karo penggenderku kuwi lho. Kepengin genderi panjenengan. Niki sinten sing ninding? Hah? Mau Mas Hendi. Hendi. Mas Hendi wis mbojo urung sih, Mas? Sampun. Oh, urung. Sampun paparan. Sampun. Anaknya loro ya? Niku anak didik kula nggih enten niku. Sing Mas pundi? Yanto. Mas Yanto. Parah. Yanto karo Sigro Bolo. Niki sing monitor tesi kadang nggih Mas nggih. Sing tunggal Mas sinten niku? Nggih. Raka ki ngertine Sigro Trigumamu. Sing pundi? Mas Raka. Oh niki. Niku siswa SMK. Oh, SMKI Banyumas nggih Mas Raka. Menika sampun wonten isi Surakarta. Oh. Belajar dalang nggih Mas. Nggih. Nggih. Sing sae-sae nggih Mas sing dicontoh. Niku cengkoke yo wetanan. Oh, nggih, mboten napa-napa. Yo iso kulonan iso.
Dadi apa-apa digarap kabeh. Terus Chandra Birawanan yo iso. Niku nek kon suluk kaya Mas Bima lho. Tenan lho, Mbak. Nggih. Napa kula ngersak? Gerwetane lah sigro bolo. Ya ora sigur bolo. Kayak tau dadi ajudane rutin. Masalahnya bocah PKL rutin ayem wajudane akeh itu. Pundi ajudane kathah. Niki sami betul ajudan piyambak-piyambak. Nggih. Nggih. Pelong gawa ajudan ini malam. Sing pundi? Nika sing nyaron gilen piyambak. Oh, panten. Ya, nika nggih dalang, Mbak. Dalang napa? Dalang rasiman. Dalang rasiman. Kanggone senengane awan-awan. Sing telung jaman lho, Mbak. Senajan wujud temu paksi ugi minangkani pamundutan saking Mas Ferry nika. Mas Ferry Arianto menapa Ferry sinten? Pak Kuat ugi nggih. Menika Pak Lasam ugi rawuh. Pak Rasam sehat Pak? Lasam Nggih. pantun. Ya. Tambah umur malah suaranya tambah apik tenan lho, Mbak. Belajar niki Mas. Cocok nek kula anggere ana wong gelem belajar lho dadi sedulur niku rasane melu mongkok sing dadi atine. Nggih. Nah, Halus manis tumrap hati Mbah Dongkol. Nggih. sudah lama berkelana ya. Goleki si podang Ibu hebo bunga hengang tiku ya sip. yandi bisa dadi Tepuk tangan kagem Mbak Haika ya, luar biasa. Niki wonten podang kuning, sumangga kanca-kanca Sekar Bima. Buka celuk mawon Mbak ben Buka celup nggih. diklasikan. Nah, ben suara jenengan saya cetha kula nyuwun tanpa keyboard dulu, nanti keyboardnya di season yang kedua Oke. ya. Ayo. Buka celuk. Mbak. Seawan ning omah wis ora krasa. Asli klasik. Arisan Mbak. Esok awan nganti mei
Arep iki. Tepuk tangan dulu. Wahai para saudara-saudara, pemenang utama adalah yang ngibing dengan gaya tekek kesetrum. Pak, paring asmo Pak sinten iki Pak? Pak sinten paring asmo? Pak Karsum, Pak Karsum, oh nggih. Sing setunggal? Pak Rawung, Pak Rawun. Rawun nggih. Dan niku Oke. pemenang lombane, Mbak. Pripun? Niku pemenang lombane. Oh, Dan juara-juara lomba. Jenengan nembang nyong sing ngibing nyong tak nirokna. Enak dong. Rawuh. Oh, Pak Rawun nggih. Iki golek ngibing kok, Mbak. Yuk tembangi jan. Bisa awane ngomah wis ora kasan. Kalau yo ngeran angkele isi tak sayang. Mbok. Wiwin marem banget. Nang Wiwin kuwi direkam dong ngantek. Sehat-sehat nggih Pak nggih. Nggih, niki saking Pak Rawu kali Pak Pak Karsum. Karsum. Pokoknya ini asal- juara joget nggih. Temenan niku, Mbak. Nggih. Niku asal lomba PAUD mesti menang. lomba lombane napa Mbah? Asal Agustusan niku sering lomba lho, Mbak. Napa kembar sanes? Nek tindak mesti sareng. Oh Niku nggih. asline sinaune tenggone sanggare Mbak Kusmiati. Oh. Amin. Terus amin. Sanggar Wisma Sanggar. Cakraning. Oke. Niki kalajeng napa pripun? Dan Kalajeng napa pripun niki? Mali wonten lho, Mbah nembe sastra nggih. Mali. Oh nggih. Mbah Ngomong ketemu. Dongkol. Mbah sastra megat-megot. Mbah Dongkol niki wonten kuda Sumedang saking BPD. Pripun niki sakniki napa? Sakniki. Iku udah Sumedang rin mangke Nggih. megote karo Sekar Bima ora apa-apa. Men ora balik Mbah sastra. Sabar Mbah. Nggih. Monggo kuda Sumedang. Bawor sing ngiping. Yo, wer ngeping. Yo. Kaya ngapa jajal? Nyong ya ora kaya gareng ngiping beda nyong. Kaya iki metantang. Saking BPD, monggo BPD. Kuda Sumedang. Tangane iki. Bu Darti, Sugindal Bu Darti. Mbak Sri Bania. Kayane model Sunda. Iya.
iki jan. Matur nuwun Mbahku. Ya. Sampun niki kuda Sumedang. Nggih, jebulane versi ngibing warna-warna ya rek. Nggih. Iya kok. Kathah sanget. Dadi karakternya ngetuna karo lagune. Wonten jaipongan. Jaipongan yang ngibinge cara jaipongan ya. Nggih. Banyumasan nggih cara Cara Banyumasan. Banyumasan, angger wetanan halus, gambiongan modele. Gambiongan nggih Cara wonten. Ya. Jogja nggih wonten. Jawa Timur Banyuwangi nggih enten. Enten ciri kula angger Jawa Timur paling seneng goyang bum-bum. Napa? Mboten jaran goyang. Sanes aku kaya ring Bali goyang bum-bum main. Goyang. Iya, matur nuwun ngrin, Mbak. Nggih, mangga. Areng-areng ngomong ana sing ngojari kon megat-megot. Siapa ya? Ganti. Tayeng ora kan? Asal tayeng. Yuk kan. Asal ngadeg. Mana backing vokalnya kan? Tak tak deng deng. Tenang baik kan. Sing penting kan nyekel mic sing ireng. Nggih. Itu limoni suarane tenang baik. Nggih. Mic ajaib. Garapane Mas Daryono. Mur nembange yuk. Yuk karo Neng Eka. Wending Neng Eka. Mika Apuna.
anak tunggal yang lagu kayak gitu jangan kayak yang maherel temen ya kayak nasi ngenteni Wiwin siapa ya Nggih, dalem. Mama Wiwin ketone kok boleh ninggoni kayak nujan asal Wiwin urung adek urung bisa jenak penggalih kok hospital ala ya Win Nggih. ya kayak ngapa salam Winlo Dalem. salam ke penonton Winlo Nggih, hari salam. nyong si nunggu rombongan nih nyong Niku wonten aduh Bapak napa Mas Immanuel niku. mamas lo aja itu mamas lo Lah Pak angger Kadus bapak ya haring kewese ya haring Pak. bapak ginopo kowe bapak haring Pak Kasam Om Om, oh ya Om Om Kasam, Lasam. Om Lasam niku nggih enten. iya haring sing jerentem gue bapak Pati. buat bapak guru jadi kayak betara kala gitu bapak guru jadi dewek-dewek lagune Puspita Nala duet napa mboten Karo Mas Budi, ya Mas karo Budi. Mas Budi oke Monggo Mas Budi. mriki Mas Budi Kakak lah ya, jangan Mas lah kakak. mriki Mas Budi yang pupunya mulus Iya, sini dong bocah sapa jangan lu temen. sindenku besi kita kalah Wis lah, atuh we lah. Ya kayak bakaran orang gedang kok sih. bisa kuning temen kok anu di Sana. papa kenal Sinten ngersakan jabalas. Pak Kasam, ngersakan jabalas nggih, mangke nggih Pak nggih. Immanuel nggak suka tuku skincare main putih ya kayak Mas Budi Borong Mas. Mbak Sikus niki bakul skincare. nyontek Alah, ngemek kakak. bumbune nyong Bocah kok bening banget bumbune apa kowe? orang gue jangan anu dikapakan nasi ya Riku. jangan boten enten rambutnya babar pisan kok. Jen. Lunyu. Pangapunten nukula emas napa mbak niki enggak Mas Pak. oh emas Nggih. sebarane be gede ya jenengan anu niku bisa putih kayak niku anu dikapakan apa kungkum teng rabuk napa anu apa kepripun nih bisa putih Rahasiane biar mulus. rasional loh Kali soklin Pak. kan Iso clean. Soklin. gula anggar putih kayak niku gulen dalang ora katokan gula Mas ora katokan no. di rumah Budi lo mengenai keistimewaan kayak gue Melas Mbak Irma kok wedi. ya orang malah dijiweli nang Irma Nek nyong sih ora apa-apa, ora ketono sebelah ngene. Jan wong kok sempurna temen ya Jan Mboten Pak. jenggule ya putih Jan Puspita Nala nggih Mas Mas nggih ngadeg lah. ora apa-apa aja ditutupi loh Nggih Pak. Itu ya Mas. aja ditutupi lah Wong lagi dipandang-pandang saya malah disumput-sumput mak. Para Bapak. Terus dimeki terus. Immanuel ngomong aja kayak mikirin nyong Pripun? Lor eneng si putih Budi karo Wiwin Lah ya jelas beda. Kene kungkuman rondap ya sokli nembane. Duh Jan Iya. Oh, beda Mas, mulane skincare kudune sing mahal. ganti ya Mas ganti sih kayak gue Mas Makanya spek gedang goreng embane. iya pupu bisa kayak sepeda listrik Jadi sepeda listrik sih lah. yuk lagune Puspita Nala Nggih. lagu Puspita Nala monggo Wanuju ayu uto
lan melati rimunce katono dinalung ganti ane jaga katresnan Makassar sumunar nyekseni tresno kang tuhu amono liya mung sira wong ayu amono liya mung sira wong ayu luar biasa. terima Terima kasih kasih Kak Budi. Anak lah matur nuwun nggih. Wis lajen. Win Dalem. kayak kan yang dadi kuning Dadi oh dening malih bareng kuning. yang tuku skinker ya. Salim disit salim. Jane yang asal skinkeran ya persis kayak Mas Budi gue kan. Iya, mulane Kuning bok ya, bubuku kuning, baduku meling-meling bok kuning bok. kue apa Miki syaratnya bisa-bisa kayak Don. kue Malik. Nyong tuku skinker Jamune. ring sikus Oh iya. kuning kan. Dening kayak kadus kana ya. Yo yung nah kembarane. Oh iya. Nyong asal dandan wadon ora kalah karo kae. Oh iya bener. Wis tau nyong sih. Dandan dandan wadon wadon. tapi kainnya kepet. Nun Dandan wadon tapi kainnya kepet. yo Anu kae. yo ora ki main ya. Niki kalau sampun matur nuwun. Ya wis. Gandeng uduh winung yang malik ireng maning nah meloncoh dadi kecoro. Oh alah. Ken, wis nembang ya Ken. Ya kira lakonnya dawa banget. Sing urung nembang siapa cung? Genteman. Irman terus. Yo coba duwalian loh, sekali nembang bareng ya nembang bareng. Sing gayeng. Mau sing urung diatur ke apa? Sing rame, sing zaman sekarang. Sabar. Sabar. Wong anggar kepengen subur kudu nglakoni sabar. Dimen sabar dadine subur ya beres. Jadi ya aja. Raka ya persis. El Raka. Raka. Dimas Dimas barang. Putro Harso. Oh Dimas Arso. Gini Pak. Oh kayak tunggal guru kayak Raka karo Dimas itu pada baik. Komentar bae ngerang kae. Komentar bae ngerang TikTok. Ya iya jelas. Ponakanku. Oh ramane sikis lurus banget lu. Amin. Ngomongin gak mau tat. Pakai sabar subur. Aku pengen subur gitu. Ngelakoni sabar. Nggak sabar kok dadine subur. Jodohan nggak sabar ya kayak gue temenan. Amin. Di ulih rezeki. Mau boleh rezeki nggak sabar ya. Insya Allah rezekinya oke. Amin. Maknanya begitu ya Mbak. Iya. Ya. Yuk. Kobar sabar terus kari ono pamundutan pacul goang Gerajagan Banyuwangi petis manis. Kobar sabar kok podo ngelengger. Oh karo ngenteni obo-obo. Yuk. Sekar Bima. Sehati hati.
sampun seniki kantun sinden bintang tamune ajeng maringi napa gerajakan kepripun napa ajeng petis napa ajeng napa derek mawon gula. Oh nggih, gerajakan niki trene. Gerajakan nggih, matur nuwun. Tekaran semen wetanan sedidik yuk. Banyuwangian, monggo.
susah hati menggoreng pasir sembur sambura piye Kang Bawor jan terkait menepan likur lagu pancen sing jenenge kanca-kanca Sekar Bima ki asal campur sari nang ari kene sekolodok mariki dadi lakon iki Banjaran Campur Sari Banjaran Campur Sari ya Kang Bawor ya campur sari ini wong genah gue pelengkap ning ya wong seneng kena seneng dong anggar keladuk seneng tundone menangis susah kuwi ya marekna dadi gelat temenan jajal nyotek versi Mataraman kayak apa jajal tayang apa sih